galing sawung rana sing lawan waspada kalong alit mangsa panglipur kala sonten pau enten ingkang kepareng WA kula lan chatting wonten ing YouTube ngersakaken Sinom Parijata yen cahene iki sing laras-larasan mawon. Niku. Monggo Mbak Sundari. Sinom Parijata kula nyuwun cakepanipun menika kapendhetaken saking serat Kalatidha pupuh kaping 7. Menika amenangi jaman edan. Monggo Mbak Lia.
swara kok iso kaya ngono iki piye pun aku. Modele le nyuwara kaya wong aras-arasen. Kaya gek iya gek ora, kaya wong males ngono. Ning rasa iso penake kaya ngono lho. Mun aku. Ha iya to kaya ora dipikirne ya, Truk. Ha iya. Ora ndine dadine kok apik. Ha iya wis mula ya pokoke dibetah-betahne Mbak Lia sampe neng kene wis kahanane wis kaya ngene sampeyan sapal. Ya, temenanan merga nuwun sewu yen sok-sok Mbak Lia kuwi pamit ngono Bu Kesi sing berat tanggung jawabe. Ya, mula penolonge sing bantu Bu Kesi iki ya Mbak Lia. Ya, pancen kaya ngono. Wis muga-muga langgeng le pas seduluran. Amin. Ya. Ya ya coba kaya apa? Dibawani Nah. Nggih. Jarwaning Sulistyang warani wrah kepyaring jagat raya Nunano ayumu mung lahir wae Hapsari soteng iwang Hendra Hapsari Soteng Hyang Indra Supraba ya. Jaba lan jero beda kalong alit mangsa jambu kok pedhot talining tresno Nggih menika Mas Gondrong Gunarto apa daleme mriki to? Oh masyaallah. Matur nuwun Mas Gondrong. Kelingan ra awakmu S2 mbiyen ujian akhir dibantu karo Mas Gondrong kelingan. Menika lenggah piyayinipun. Nggih, matur sembah nuwun. Menika saking Mas Gondrong Gunarto minta gending blalang kekek. Waduh, blalang. Jangan saksikan malah jangan piye to. Tanggal 9 bulan 9 2023 di Beteng. Endi iki? Apa ki kok Panden iki ngendi iki? Kurang anu ki NM Pendem Ngawi Pak Gondrong Gunarto. Wah, iki ya seniman musik kreatif sekali. Ya. Duka. Lho, ya. Terus piye, Gong? Apale ya kuwi tok aku ora. Bu Kesi kuwi sing apal. Ya. Biyen tau melu. Sithik sih ya, Ndak ya. Sithik ya. Nggih. Ayo Bu, nggih ngormati Mas Gondrong daleme kene lho. Sithik wae ora. Ayo. Karyane Mbah Mas Gondrong. Ayo. Ayo coba kaya apa? Iki adine Mas Gondrong. Adine. Kesapi.
apalne Bu liyane? Sing putus asa ta lho. Putus asa, putus asa, derita badan dan sukma. Ape iki bablas lara wudu iki. Ape iki karya dari Piyayi sini yaitu Mas Gunarto Gondrong. Ayo, elok. Gabungan dua dalang kuwi. Ya, Mas Sun Gondrong karo Pak Gunarto Guno Kalijendra. Ayo. Oh, sindene terus guyu. Oh. Ayo, terima kasih. Ayo, aboting katresnan. Sampun, Mbak Dalang. Ya wis, wah nglulu kowe ajakmu ora. Aja ngono mainmu Ayo. Takon kok netas malah turu ora. Ayo. Ya. Aku bingung campur wuyang megah mendem terus agawe Mirasa tenan. Biyen Mbah Mantep ya asring mayang ana laladan sine kene. Wis dalang-dalang hebat kabeh wis nate tindak ana ing sine. Mergo pancen ya piyai kene iki tenan kok hebat sangat luar biasa tur sembodo le mengapresiasi karo seni tradisi. Ya. Ya, dibawane iki sandi asmane Mbah Mantep lho iki. Dadi mudhun iki asmane Mbah Mantep kabeh. Ya, Nduk, Lintang.
Tepung wong kang. Ayo. Sesuk njaluk ngapura karo kene lho ya kowe. Ngapunten, Pak. Tepung wong kang. Tepung wong kang. Ayo kuning. Aja suwe-suwe le nyawang karo tangane Mbak Uun. Malih tepung gelang to malian ora. Kudune tepung wong kang. Ayo. Susah ya. Susah lemon den lalekno. Darmane Surata nyapa ora mulih-mulih lho lho. Ha iya. Surata nyapa ndelok apa ning kene sur-sur. Ayo. Lah iki putrane pengendang hebat, Mbah Parno sing nang sidi-sidi lho. Lah kuwi putrane kuwi. Waduh, luar biasa kae ya. Pengendange Mbah Darman biyen. Ya kuwi kendangane ya Mbah Parno nitis ning Mase Mas Surata. Lho. Tak kira ning Surata. Ya diparo ngono wae ya. Ya, Kang. Senadyan amung sadela. Sanadyan. Nambahi kangene. Sing bener kuwi ora nambahi ning nambani ngono. Rungokno ngono kuwi, Truk. Ha iya, ngono kuwi. Lho, Nduk. Nambani. Dadi lek ketemu nadyan mung sedhela, ketemu to nalare. Kudune lek ketemu lek terus nambani to lek ketemu nambani kangen to. Nggih. Kejaba lek kowe ora ketemu, kuwi nambahi kangen. Ngono. Dadi di logika kalimat itu ya. Nggih, siap. Paham? Paham. Ora apa-apa ngono kuwi wis sinau ning kene malah nggih ajang belajar ora apa-apa. Sulek wis kowe sukses, wis laris ngono kuwi tegese tilasmu sik ketok. Wah, kembiyen nalika sik remuk-remuke ning Madangkara. Nah ngono kuwi. Lah iya, ora apa-apa, Nduk. Santai wae. Ayo. Ayo iki langgame coba. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tak sesune panjraning kalbu daku asma
Nggih. Iki digandeng nduk aja dipedhot. Kledang kae teko. Ngono kuwi lek napasmu kuat ya aku wis ora kuat kaya ngono kuwi. Yo. Kledang kae teka. Ya. Ternyata janjine datang citra. Jos, luar biasa, Tang. Elok.